Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah saged rawuh wonten mriki majelis. Tentunya kita perlu bersyukur bahwa kita sedaya mek ngene ae tapi dipun paringi kesempatan kalih Allah kangge dipilih, diberikan kesempatan dipilih menjadi orang yang insyaallah mulia. Kenapa mulia? Karena kita dipilihkan pertama menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, kita diberikan kesempatan, kemauan, kemampuan untuk saged nglakoni ibadah. Tentunya itu karena kita juga diberikan yang terindah adalah dipilih sebagai orang mukmin, orang muslim. Dan ini merupakan satu kenikmatan yang paling agung. Banyak orang-orang yang menyatakan keislamannya tetapi mereka tidak melakukan ibadah. Ini kata. Tetapi padahal menawi kita tahu bahwa lek dipun ngendikaaken bahwa misalkan sholawatul khams, salat 5 waktu itu adalah merupakan tiang agama. Salat 5 waktu itu tiang agama. Lek perempuan itu tiang negara. Lek wong lanang tiang jaler. Wong lanang tiang jaler. Nah, jadi ketika kita kok banyak orang yang dinyatakan atau menyatakan keislamannya tapi mereka itu tidak dimampukan oleh Allah untuk ngelakoni ibadah. Sementara kita niki alhamdulillah banget kalih Allah, selain diberikan kenikmatan Islam, dipilih demikian, kita juga diberikan kemauan dan kemampuan untuk ngelakoni ibadah. Niku merupakan kita kudu seneng, kudu syukur maring Gusti Allah. Kita niku ya duduk keturunane wali, duduk keturunane napa jenenge wong-wong apik biasae. Wong tua kita niku wong tua biasa. Jadi keluarga kita juga keluarga biasa, tetapi dimampukan oleh Allah untuk ngelakoni ibadah. Bahkan bisa jadi wong tuane dhewe gak sembayang ya kira-kira ya ono. Ada keluarga kita yang tidak sholat juga kira-kira ada. Tapi kita kok tetap dipilih seperti ini merupakan satu bentuk kebahagiaan yang paling agung. Alhamdulillah. Pun kita nggih matur nuwun napa jenenge sing paling indah juga kita diberikan nabi yang nabi itu merupakan nabi yang paling dekat dengan Allah, nabi yang kita dinyatakan sebagai umatnya, nabi yang begitu open kepada kita semua. Jadi Nabi Muhammad niku nabi paling open kepada umatnya. Bahkan ketika wafatnya, wa wafati khairul lakum, mati pun aku itu tetap baik untukmu. Kenapa? Ketika kita berbuat baik itu Kanjeng Nabi memuji kepada Allah. Akhirnya dengan pujian itu ibadah yang kita lakukan itu mudah untuk diterima. Kalau kita berbuat dosa, astaghfirukallah, saya memintakan ampun engkau kepada Allah. Lek awakmu nglakoni dosa, nglakoni maksiat itu tak mintakan ampun. Lah sing njalukne Kanjeng Nabi. Ate gak diterima wong sing paling dekat dengan Gusti Allah. Makanya kita itu bersyukur kita diberikan nabi yang begitu open kepada umatnya. Jadi syukur kita itu dipilihkan oleh Allah dengan agama Islam, diberikan nabi yang terbaik yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pun arasa-arasen maca selawat. Nggih niki bentuk
syukur kita kepada Kanjeng Nabi. Mun aras-arasen kita nglakoni sunnahnya Kanjeng Nabi, karena nglakoni sunnahnya itu menjamin kita menjadi dekat dengan Kanjeng Nabi. Wong lek nuruti napa jenenge napa sing biasa dilakoni kalih Kanjeng Nabi, berarti nglakoni sunnahe niku otomatis dia niku terstatuskan sebagai orang yang napa jenenge kulino dekat dengan orang yang dicontoh. Lek misalkan ngeten, awake dhewe iki menyatakan seneng dengan seseorang, mengidolakan seseorang. Terus biasanya wong niku terus nglakoni senengane wong iku apa aku tak melok senengane. Wong iku ngombene apa aku tak melok seneng kopi, aku tak melok ngopi, tak belajar ngopi. Misalkan ngoten nggih. Lah niku bentuk akhirnya ketika kita benar-benar bertemu dengan orang yang kita idolakan, beliau akan kenal. Oh wis kulino ngopi berarti koncoku. Lek wong gak kulino ngopi niku nggih gak iso fasih ngoten nggih. Wong gak kulino misuh, lek misuh gak tepak nggih. Oh gak kulino ngopi pangga mboten enak, mboten api. Pun para jamaah sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, dalu niki merga dinten-dinten niki lak usume wong rabi nggih. Usum mboten dengan nggih. Sampai kadang padha walah undangan meneh. Undangan meneh nggih. Sebenarnya ngeten, kita niku perlu ada napa jenenge, ada yang perlu kita niku ketahui bahwa ada niatan-niatan yang mestinya kita niku perlu kita munculkan di dalam hati kita. Nalikane kita niku nglakoni sesuatu. Termasuk nopo? Termasuk menikah. Yo ngrabekno yo rabi, ya. Ngrabekno yo rabi. Itu merupakan satu ibadah, nggih. Ngrabekno niku nggih ibadah, rabi niku nggih ibadah. Bahkan lek kula matur biasane niku, rabi niku ibadah paling suwe. Suwe napa dilu? Suwe, nggih. Tapi rabi niku suwe gak ono manaseke. Nggih, gak ono manasek. Ono ta manasek pernikahan ngoten. Mboten wonten nggih, gak ono. Padahal ibadah paling berat, paling lama nggih niku menikah. Sementara haji niku mek seminggu, manaseke petang wulan. Ngono ditunda meneh budale nggih. Haji niku mek seminggu, tanggal 9 sampai tanggal 13 niku tok pun mari. Ngono manaseke petang wulan. Wis gak ono donga-dongane haji niku, ora ono dongane belas. Sing ana dongane wis mek sunah ngoten tok. Wis pokoke kuat mlayu ngubungi Ka'bah, nggih, mlayu teko napa? Dugi Bukit Safa teng Marwah, terus mantun ngoten isok mbalang jumroh. Niku wis gak ana dongane belas. Ngono belajare sak petang wulan. Nggih, petang wulan kadang luwe. Budale 2023 sakniki wis mulai manasek ngoten nggih. Niku ampun umum. Nah, sementara menikah itu sesuatu ibadah yang lama, tapi gak ono manaseke belas. Nggih, mangkane kudune wonten satu lembaga yang memberikan pendidikan tentang pernikahan. Ben napa? Kersane orang itu ketika menikah benar-benar dia menikahnya itu dalam bingkai yang tepat. Kersane pernikahannya itu benar-benar menjadi pernikahan yang sakinah mawaddah warahmah. Lah niku harus ada, mestinya ada semacam manaseknya. Nah, makanya kula usul nang KUA niku lek ana iso KUA iku ya gawe lembaga napa bantuan nikah ngono nggih. Ana lembaga bantuan hukum, lembaga bantuan nikah ra ono nggih. Terus menyiasati bagaimana wong wis balik wis oleh rabi mari ngono umure durung tutuk akhirnya malih ya napa ngalih ngurus nang pengadilan. Niku lek sampai terjadi hamil sebelum nikah niku sing dosa sapa kira-kira nggih. Oh encen terapi gak oleh ngono nggih. Lah niki. Lah niki perlu kita niku menata niat. Jadi sembarang niku butuh niat. Innamal a'mal binniyat. Bahwa segala sesuatu itu, segala perbuatan itu harus diberikan niat. Makanya ulama sepakat untuk ibadah-ibadah mahdhoh itu harus ada niatnya. Nggih. Lek gak niat gak sah. Seluruh ulama sepakat salat tanpa niat tidak sah. Puasa tanpa niat tidak sah. Mek beda lek salat itu makrunatan bil fi'li, tapi kalau puasa tidak. Nggih. Lek salat itu kan niatnya ketika ketika takbir.
Nggih, wudu ketika membasuh awali juz'in minal wajhi. Nalikane mbasuh ngeten iki karo niat. Lek salat nalikane takbir ndek atine muni niat. Tapi lek poso kok boten. Nah, lek poso napa? Lek poso niku niate kok malah bengine. Kok boten awali juz'in minas saum, awalin nahri. Mesine kan lek wudu iku awal niatnya ketika membasuh muka, salat ketika takbir, kudune lek nalikane poso niate nalikane subuh. Nggih, kudune lak ngoten lek delok jeluntrunge. Ternyata tidak. Jadi ulama menyatakan demikian bahwa untuk ibadah-ibadah yang waktunya itu bisa dipilih. Jadi mukhayyar. Jadi cara salat zuhur iku isok jam pas tet zuhur, isok jam loro, isok setengah telu, isok asar kurang 5 menit. Itu kan isok dipilih. Nggih, biasanya iku sing umum niku. Sing Joko-joko biasa nggih. Napa jenenge? Wah, aku iki salat asar wuduke wuduk zuhur. Lah encen karek 5 menit. Karek 5 menit. Jadi niru napa Imam Ghazali wuduk napa ulama niru sahabat salat subuh wuduke wuduk isya. Encen salat subuh napa jenenge? Salat isya niku subuhe karek 5 menit ya mesti ae nggih. Nah, niki untuk ibadah-ibadah yang waktunya itu bisa memilih, maka napa jenenge niatnya niku harus bareng dengan awali juz'in minal ibadah. Jadi kawitane ibadah sing dilampahi. Tetapi untuk ibadah yang waktunya ndak bisa memilih, kaya poso ngoten niku, waktune kan wis ditentukan. Waktune poso kan nggih subuh niku gak ono liyane. Misalkan digawe ngono, diawali juz mesti angel. Iso ngepasno subuh tet niat poso niku nggih wangel. Nggih. Apa maneh sing biasae mbangkong niku. Sahure jam 12, mangan petang porsi. Nggih, mangan petang porsi turu tangi jam 11. Nggih. Niku wis arek napa Joko-joko niku kulino niku nggih. Sing wis keluarga niku ana sing ngelingno. Lek Joko sapa sing ngelingno nggih. Nah, lek gak campur wong tuane tambah nemen ngoten sak karepe dhewe. Nah, niki mangane berkaitan dengan niat niki banyak yang perlu kita niku meniatkan setiap ibadah kita, nggih. Termasuk nggih lek napa jenenge bagaimana niat kita ketika ke masjid. Kula sampun nate matur masalah niku, bagaimana kita menggunakan media sosial niatnya bagaimana. Dan iki kula badhe nyampeaken mergo niki usum wong rabi, kula badhe nyampeaken tentang niatut tazwij, niatnya untuk menikah. Tibake nikah ki ana niate. Napa niate? Li Syekh Al-Arif Billah Ali bin Abi Bakar As-Sakron radhiyallahu an, beliau ngendikaaken ngeten niate niat rabi niku. Nawaitu bihadat tazwij wa zaujah mahabbatan lillahi azza wa jalla. Saya berniat dengan ibadah ini agar dicintai oleh Allah, ngoten nggih. Wasa'yu fi tahsilil waladi li baqa'i jilsin insan, dan saya berniat untuk menghasilkan keturunan yang ini merupakan bagian dari melestarikan jenisnya manusia. Lek gak ono rabi lak menungso lak malih punah. Nah niki nglakoni sunnatullah. Ngelakoni perkara yang sudah ditetapkan oleh Allah bahwa manusia itu tidak dipunahkan oleh Allah. Jadi betul lek kaya dinosaurus kan punah nggih. Nah, jadi ada makhluk-makhluk yang dipunahkan oleh Allah, tetapi manusia itu dilanggengkan sampai hari kiamat. Nggih. Wa nawaitu mahabbatar rasul, dan kemudian saya juga berniat agar dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi taktsiri mubahatihi liqauli sallallahu alaihi wasallam, saya ingin dicintai oleh Kanjeng Nabi karena saya termasuk orang yang cocok dengan dawuhnya Kanjeng Nabi. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Bahwa beliau itu akeh-akehan ya apa? Bahasa Indonesia nih. Akeh-akehan umat nih ya. Kanjeng Nabi itu kan ngeten.
perintah Kanjeng Nabi tanakahu takasuru fa inni mubahin bikum al umam yaumal qiyamah. Nikau awakmu. Ngoten. Takasaru akeh-akeh ono anak awakmu. Napa? Karena saya nanti itu pada hari kiamat keh-kehan umat karo nabi-nabi terdahulu. Jadi Nabi Muhammad iki kok lek teng akhirat, teng ngene dina kiamat, itu kan kabeh nabi kan pegang bendera. Semua nabi kan pegang bendera. Lah bendera niki yang dititeni oleh umatnya. Oh iku saya umatnya Nabi Muhammad melok gendera iku, umatnya Nabi Musa melok gendera iku. Kabeh seperti itu. Lah, akeh-akehan itu juga merupakan yang disenangi oleh Kanjeng Nabi. Lek umatku akeh aku seneng. Nah, ngoten nggih. Berarti napa? Kita menikah itu selain menyenangkan Allah karena kita ikut andil dalam dalam menjaga kelestarian manusia, kita menyenangkan Kanjeng Nabi karena kita ikut andil dalam termasuk orang-orang sing menambahi jumlah umat dari Kanjeng Nabi. Itu niat yang kedua nggih. Sing pertama nyenengno Allah, yang kedua nyenengno Kanjeng Nabi. Jenengan riyen ngoten nah. Niat ngoten. Mboten nggih dibaleni meneh. Rabi meneh berarti niat meneh ngoten. Lek wis kadung wis suwe nggih rabi meneh ngoten. Pun nawaitu bihadza tazwij wa ma yusdiru minni min qaulin wa fi'lin at-tabarruk bi du'ail waladi sholih. Kemudian niat dengan pernikahan itu agar nanti muncul dariku anak-anak soleh yang bisa mendoakan aku. Ngoten nggih. Kan ngeten. Bahwa ketika seorang itu meninggal dunia, itu yang bisa ditinggalkan yang bermanfaat itu selain sedekah jariyah, ilmu yang bisa diambil manfaatnya adalah anak-anak yang soleh, yad'ulah yang bisa mendoakan, anak-anak soleh yang bisa mendoakan. Nah, dengan menikah kita akan punya anak, gitu. Urutannya kan ngono, rabi terus duwe anak. Nah, dengan punya anak itu akhirnya ada yang mendoakan kita. Loh, kenapa ini harus anak? Kok mboten wong liya? Beda. Anak mbek wong liya niku beda. Ponakan mbek anak nggih mboten padha. Misalkan nggih jenengan dulure mati, ana wong napa keluargane meninggal. Niku lek wong liya kon ndongakno ya napa carane? Lah berkati, ngekei undangan berkati. Bar sik ndongakno meneh napa mboten? Mboten. Nggih mek niku tok. Niku lek wong liya, lek anak. Anak niku ben mantun salat mesti ndongakno. Ben mantun salat ndongakno. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku lek anake saleh. Lek anake iso ndongakno. Lek gak iso nggih salahe dhewe. Nggih. Lek anak gak iso ndongakno sing salah sinten? Ya wong tuane napa ya anake ora diuruki ndongakno. Nah ngoten nggih. Anak gak diuruki ndongakno ya wis salahe dhewe. Kula niku sampe napa jenenge napa miris ngoten nggih. Ana wong mati, wong tuane mati. Niku anake tak delok gak melok nyolati nang ndi anake iki. Bahkan kadang-kadang ngadani azan gawe bapake sing mati itu mboten saged. Iki jane nang ndi ae ngoten nggih. Dadi wayahe wong tuane mati malah nok mburi mbeleh sapi. Nggih, ora malah melok nyolati, gak melok tahlil. Makanya kula seneng misalkan wonten tiyang sepuh niku meninggal, niku sing ngimami ndonga, sing ngimami tahlil niku anake. Biasanya malah wong liya nggih mboten, sing sae niku anake. Nyolat jenazah sing paling sae ngimami nggih anake, mboten Pak Mudin. Kenapa? Itu yang lebih cepat nyampainya. Anak niku mboten nanti alamat mesti nyampe. Beda mbek wong liya. Jadi lek misalkan anak maca Quran, anak maca Fatihah, anak maca napa mawon wirid-wirid napa mawon, niku tanpa diberikan alamat, niku langsung nyampe kepada orang tua. Tapi lek wong liya mboten saged kudu dikai alamat.
Lawang belanja online gak ono alamate nggih mboten saged nggih. Tapi lek anak niki langsung nyampe, mboten usah dikai alamat mesti nyampe. Nggih niki jenenge sedekah jariyah. Niki jenenge napa waladun sholih yad'ulah, anak yang bisa mendoakan kepada orang tua. Lah niat yang ketiga niki wau nopo, dengan pernikahan itu agar saya bisa menghasilkan anak, yang anak itu agar saya tabarruk mengambil keberkahan dengan anak itu dari doa yang dipanjatkan. Nah, dari doa yang dipanjatkan. Wa talabus syafa'ah bi mautihi saghiran. Ditambah lagi niat selanjutnya, dan nanti seandainya saya punya anak itu belum sampai balik kok sudah meninggal. Belum sampai balik kok sudah meninggal, itu juga menjadi simpenan bagi saya. Jadi wong tua niku mestinya yo gak oleh sedih nemen-nemen ketika anaknya belum balik meninggal. Napa duwe simpenan kok gene akhirat. Anak yang mati sebelum balik niku mangke teng mriko dibangkitkan dalam keadaan tetap menjadi anak-anak. Jenengan delok arek cilik karo delok wong tuwek seneng pundi? Arek cilik niku masih nakal, didelok wajahnya menyenangkan. Arek cilik sak nakal-nakal niku sik nyenengno. Tapi lek wong tuwek ndablek walah wis santego nyaduk ngoten nggih. Wong tuwek lek ketok putune niku subhanallah senengnya bukan main. Anak niku ngoten niku. Arek cilik niku napa kok bagaimanapun tingkahnya itu tetap menyenangkan. Karena ndak punya dosa. Dan nanti ketika di akhirat niku tetap dibangkitkan dalam keadaan anak-anak. Nanti diasuh oleh Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim niku nanti di sana jadi pengasuh anak-anak. Dan ini, jadi niku mangke dadi simpenan yang membahagiakan orang tua di akhirat. Masih saiki gak iso ngrumati sampai gede. Iki kok lek sik cilik gak perlu sedih nemen-nemen. Itu dadi simpenan seseorang ketika di akhirat. Jadi anak lek jenengan misalkan ana duwe ana sing tanggane napa sinten sing anake mati cilik, gak usah susah nemen-nemen. Iku ngono dadi simpenane sampeyan. Nah, iki simpenan. Pun. Wa nawaitu bi hadza tazwij at-tahassun minasyaiton. Dengan pernikahan ini saya menjaga diri dari godaan setan. Nah, menjaga diri dari godaan setan. Setan niku lebih sulit menggoda orang yang sudah menikah daripada orang yang belum menikah. Nggih. Mangkane lek ana wong menikah kok dia sampai tergoda, niku dosane gede banget. Nggih. Lek misalkan ngeten, tinggene hukum had, hukum hudud, hukum napa jeneng kisos. Ketika ada seorang yang sudah menikah kok dia berzina, maka di dalam yang hukumannya adalah diranjam. Ranjam niku dilempari batu sampai mati. Menikah kok dia berzina, maka dia diranjam, dilempari batu sampai mati. Ndak boleh terlalu besar, ndak boleh terlalu kecil. Watune gak oleh watu gede kena endang mati. Watu cuwilik ya gak oleh seakan terlalu lama. Sedengan kira-kira sak kepel ngoten. Nggih. Niku lek napa jenenge hukuman bagi yang sudah menikah. Yang belum menikah didera, dicambuk 100 kali, kemudian dibuang, diasingkan. Dadi lek wong misalkan tiang riki ngoten nggih, dibuat nang Kalimantan. Sampai 2 tahun baru diizinkan pulang. Nah, niku lek cara hukum niku yang tidak diterapkan di Indonesia. Sampai niku tok, yang lain tidak. Jadi paling tidak napa potong tangan itu tidak ada ketika mencuri di Indonesia. Tapi selebihnya Indonesia itu pakai hukum Islam. Selebihnya pakai hukum Islam. Munakahat, hukum waris, hukum wakaf, hukum napa jenenge penetapan hari raya, penetapan puasa, itu semua pakai hukum Islam. Makanya pantas Indonesia itu ada yang menyatakan Indonesia itu ya negara Islam. Nah, cuma hanya masalah had saja yang tidak diterapkan. Niki masih lebih baik daripada mungkin di Arab Saudi. Lebih baik daripada di banyak negara yang menyatakan negara-negara Islam. Itu kita masih lebih baik. Ibadah di sini dilindungi. Nggih. Coba jenengan
Suriah yang negara Islam niku, Jumatan non wedi. Nggih, Jumatan wedi. Nggih, teng ngene ngriko jenengan selawatan, ceramah mboten kaya teng mriki. Ben masjid iso ngadakno pengajian, iso ngadakno selawatan. Sembayang sak masih jenengan turu nang masjid aman. Ndek ngriko ngaji niku lho nggih ana bom bunuh diri, Jumatan niku wonten bom. Betapa tidak indahnya teng ngriko. Makanya Indonesia itu pantas dikatakan negara-negara muslim. Nah, pun nggih. Ya ana sing wong ngomong iki negara kafir iku kebangetan. Kok ya ora ngrasakno. Nggih, kok ora mikir, ngoten kok ora mikir. Sampai gak gelem hormat bendera, ora sampai gak gelem ngakoni pemerintahan niki cek kebangetan nih. Nggih. Wong pemerintahane presidene jenengan Islam napa mboten nih? Islam. Ngono jare duduk negara muslim. Nggih. Niki sangat aneh. Pun. Kemudian saklajengipun niat menikah niku wa irahatil qalbi wa taqwiyatin alal ibadah, termasuk menenangkan hati dan menguatkan untuk melakukan ibadah. Jadi nenangno ati. Wong niku lek wis rabi kudune atine tenang. Nggih, ora kemrungsung, ora kemrungsung. Soale wong lanang niku biasane niku ana sesuatu yang harus dikeluarkan secara rutin. Nggih, ana yang harus dikeluarkan secara rutin. Maka kalau bisa mengeluarkan secara rutin mesti atine tenang. Lah lek sing tesik dereng nggadah niki nggih kudune nggih. Nggih, kudu ana solusine niki, solusine. Nggih. Napa solusine? Poso. Nggih. Nggih poso. Poso niku napa? Poso niku ngempet. Nggih. Poso niku ngempet. Ngempet niku penak napa mboten penak nggih. Mboten penak poso niku. Nggih. Mangkane ganjarane gedhe wong poso niku. Soale ngempet niku abot. Nah, makane monggo sae misalkan. Makane lek wonten sing durung rabi lek wis mampu ya, wis mampu dhisik ya ojo gak mampu moro rabi. Karena lek dawuhe Kanjeng Nabi kan lek encen wis mampu ndang rabi ya. Mampune dhisik mboten rabine dhisik, ngoten. Carane Kanjeng Nabi ngoten, mampu terus menikah. Lek wis mampu gak menikah iki sing eman-eman. Eman-eman. Nggih. Wonten wong niku wis mampu tapi gak rabi nggih wonten nggih. Nggih. Wa irahatul qalbi wa taqwiyatun lahu 'alal ibadah. Nawaitu bi tafrihul qalbi an tadbiril manzili wa takaful bi syughli tabkhin wa kana sunengin. Termasuk napa jenenge niat untuk menikah itu adalah selain meringankan hati niku juga untuk membantu diri sendiri dalam melaksanakan seluruh kebutuhan hidup, ngoten nggih. Kaya misalkan napa masak nggih, korah-korah nggih. Napa jenenge ngresiki omah niku lak kebutuhan bersama. Yo gak kenek ngene iki, oh iki tugas wong wedok mboten. Wong wedok niku sakjane mboten gadah tugas memasak niku sakjane mboten gadah. Wong wedok niku tugasnya namung mlumah. Nggih, namung mlumah. Makane wong wedok gak gelem mlumah niku wis ora tepak nggih. Nggih, ora tepak. Tugas utamanya nggih kuliahane namung bonus mawon, nggih, bonus. Lah wong lanang tugasnya napa? Nggih, nafkahi niku. Memberikan nafkah. Nafkah nggih nafkah zahir, nafkah batin niku kewajiban orang laki-laki. Lah wong laki-laki kok gak gelem nafkahi keluarga, sing nafkahi malah sing wedok. Lah niki nggih keliru sakjane. Tapi teng mriki nggih kathah. Tapi meski demikian wong wedok tetap posisinya sebagai seorang istri, kewajibannya adalah taat. Sak elek-eleke wong lanang itu masih ono apike, napa apike? Dia punya tanggung jawab atas dosanya seorang perempuan. Nah niki lho sing abot. Jadi wong lanang niku abotnya niku punya tanggung jawab dosa atas istri dan anak-anak perempuannya. Juga istri dan anak-anak perempuannya. Niki dadi wong tua niku bapak nggih wonten ibu, bapak mawon. Bapak niku punya tanggung jawab dosa atas istri dan anak perempuannya. Napa maksudnya? Ketika seorang istri itu melakukan satu dosa yang suaminya itu tidak
memberikan pendidikan atas hal itu, atau bahkan suaminya tidak melarangnya, maka dosa itu yang dibebankan pertama adalah suaminya. Tadi masih wong wedok sing susah, tapi dia enak, di akhirat tuh ndak repot teman-teman. Pokoknya dia taat kepada suaminya, itu dosanya ditanggung karo sing lanang. Wong lanang gitu penak, mboten penak nanggung dosa, lebih berat niku. Adi ana wong wedok misalkan tidak menutup auratnya ketika bepergian, niku gak dosa. Lek bojone sing ngejarno. Lek bojone wis nglarang kok dia tetep nekat, niku bojone sing wedok malih dosa. Ngoten nggih. Dadi batasan taat kepada suami niku tidak sampai melanggar perintahnya Gusti Allah. Jadi boleh taat kepada suami asalkan sesuai dengan perintahnya Gusti Allah. Yang tidak boleh itu taat pada kemaksiatan. Nah niku sing mboten angsal. Jadi wong lanang niku bapak niku nggih suami niku menanggung dosa istri dan dosa anak perempuannya. Jadi lek anake wedok misalkan kok keluar membuka aurat niku nggih sing dosa tetep bapake, mboten langsung istrinya. Istri lek dia taat pada suami ngoten niku wis dosane ditanggung karo sing lanang. Lho, Pak, mungkin lek ngono lak mlebu swarga dhewe-dhewe. Bisa jadi dhewe-dhewe. Tapi pun kuatir. Wong lanang niku lek misalkan mangke ternyata sampai di akhirat itu istrinya masuk neraka, dia dinikahkan oleh Allah dengan rondo-rondo. Nggih. Lho pun dikira rondo niku lek teng mriku mboten ayu nggih. Ketoke ndek kene mawon elek nggih. Etoke rondo elek rondo tuwek. Engken dibangkitkan di napa teng akhirat. Niku umurnya rata-rata sekitar 40-an. Dadi masa-masa puber kedua. Ngoten nggih. Masa umur 40 niku walang dalam kondisi yang fit niku nggih sekitar umur 40. Lah semuanya makin dibangkitkan umur sakmonten. Lek misalkan jenengan ternyata bojone elek ndek ngriki, ternyata masuk surga bersama teng akhirat, niku mben bojone lek wis dibangkitno ayu, nggih. Mpun kuwatir kalah bidadari niku nggih. Karena di surga itu ndak ada keburukan sama sekali, semuanya nikmat, semuanya indah. Ndek neraka dak ana apik belas elek kabeh. Masih ketoke saiki artis ayu, mben nek neraka panggah elek ngoten nggih. Wis aja kuwatir nggih. Nggih ngoten niku. Cuma kadang-kadang ngoten niku nggih. Wonten anekdot, wonten lelucon niku ngeten. Jadi orang itu ternyata tinggene akhirat, tinggene sebelum masuk surga dan masuk neraka. Itu ternyata setan itu masih punya eksistensi. Jadi setan itu sik iso nggodha. Sik iso nggodha. Ngeten ceritane. Jadi ketika masuk di menjelang masuk ting swarga napa neraka, niku setan dudui. Iki lho. Swarga ku ngene iki. Nek kono indah-indah, tapi yo gak ono wong ngopi, gak wis pokoke wis wingi ibadah, indah. Tapi nek neraka niku wis wong dugem, seneng-seneng, wayu-wayu ngoten niku. Mantun ngoten terus wis milih ndi? Wis aku tak milih neraka ae, nek kono enak seneng-seneng. Begitu mlebu neraka tibake ilang gak ono belas nggih. Elek kabeh, rusak kabeh, susah kabeh. Lho kok ngene? Waktu promo sudah habis. Nggih, waktu promo sudah habis niku lek jarene ngoten anekdote. Tapi nggih mboten asine bahwa di surga itu tidak ada yang buruk sama sekali. Tadi misalkan jenengan di donya wis ketok sumpek delok bojone, nggih. Delok wong liya kok ketok ayu pun kuwatir ben di akhirat ketemu bojone panggah tetep ketok ayu karena ndak ada yang buruk. Makanya teng mriku mboten nonton head, gak wonten buang air besar, buang air kecil mboten nonton. Nggih. Jadi ndak ono head bojo rasa perawan terus. Nggih. Rasa perawan terus niku. Jarine nggih. Perawan niku ya napa rondo ya napa nggih sport lek. Nggih, pun. Lah niku napa jenenge niat ketika menikah tafrihu qalbi an tadbiril manzil membantu urusan rumah tangga. Ngoten. Wa nawaitu bihi mujahadatin nafsi wa riyadatiha birriaati wal wilayati wal qiyami bi huquqi ahli was sabri ala akhlaqihinna
wahtimalil adza minhunna wasa'yu fi islahihinna wa irsyadihinna ila tariqil khair. Nah, ini juga penting. Termasuk niat menikah itu adalah mujahidin nafsi. Jadi napa berusaha keras untuk mendidik dirinya. Mendidik diri niki, ati niki. Wong menikah niku, wong rumah tangga niku pasti tidak lepas dari yang namanya ketidakcocokan. Pasti tidak terlepas dari yang namanya crash niku mesti wonten nggih, crash mesti wonten. Nah, terus ya nopo? Di antara niatnya adalah melatih kesabaran diri. Riayah usaha untuk mendidik, melatih diri untuk mendidik, melatih mujahadatin nafsi, jadi mendidik diri ini untuk menjadi seorang pemimpin, di mana dia harus berusaha untuk memenuhi hak-haknya dia sebagai seorang suami. Terus juga mendidik diri dengan bersabar atas akhlak-akhlak keluarganya, akhlak istrinya, akhlak anaknya. Wahtimalil adza minhum, termasuk menahan diri dari sakit yang terjadi, kesakitnya diri yang terjadi karena mereka. Nggih, kadang kan di celatu bojo, ngoten nah, sing bojo nate nyelatu ngoten. Sing jenengan nate diseneni bojone ngoten nah. Oh, kok nggih kabeh. Kaya gak ono wong lanang nggih sing gak duwe bojo niku sing gak ono sing nyeneni. Nggih. Makanya bersyukurlah yang ndak punya istri niku. Gak ono sing nyelatu nggih, gak ono sing nyeneni. Bersabar dari omongan buruk dari seorang istri. Tapi ingatlah, ketika istri itu cerewet itu sebenarnya dia malah normal. Tadi orang perempuan itu kosakata yang harus dikeluarkan agar dia itu dinyatakan sebagai seorang perempuan yang sehat itu 80% dari yang dikeluarkan oleh seorang laki-laki. Wong lanang niku pokoknya omongane 10% iku wis dianggap sehat. Tapi wong wedok iku 80 sampai hampir 90% baru dinyatakan perempuan itu sehat. Makanya wong wedok niku meneng biasanya gampang stres. Nggih, tenang mawon Bu, jenengan tak ewangi. Lah wong wedok gak patek cerewet iku gampang loro. Napa? Dia mesti kadang kena penyakit asam lambung ngono nggih. Karena mikir arep ngomong gak ono sing nggih, gak ono sing diseneni niku susah. Mane kula niku kadang-kadang pas saya napa jenenge ruqyah masal ngoten niku. Banyak perempuan itu sajane gak kesurupan tapi bengok-bengok. Mboten kesurupan bengok-bengok, itu pelampiasan. Mumpung ono kesempatan. Kesempatane bengok ya saiki nggih. Ndek omah gak iso bengok, kesempatane bengok ya saiki. Ngoten niku kadang-kadang ngene iki diwacakno gak kira waras. Ora ono jine. Mboten klebon jin niku, encen bengok-bengok golek kesempatan nggih. Oh kesempatane yo ngene iki, bengok-bengok wis aman ngene iki. Jerit ngoten niku sering ngoten niku. Banyak, bahkan 80% dari kasus orang bengok-bengok itu karena depresi. Di rumah tertekan, bojone kereng. Misalkan bojone kereng, blonjone gak tahu tomus, nggih sembarang wis gak tepak tok. Arep napa jenenge mengeluh tidak memungkinkan. Sambat nang maratuwane, sambat nang wong tuane, bojone sing dibelok. Wong ngoten niku akhirnya dia napa pelampiasannya ketika ruqyah masal. Niku nggih wonten ngoten niku. Tapi teng mriki mboten nate. Mboten nate teng mriki nggih. Biasae nggih mek ana siji loro ngoten mawon. Pun. Niku nggih, jadi termasuk niatnya itu nggih niat menjadi pemimpin niku wau. Niat menjadi seorang pemimpin. Niat menjadi seorang pemimpin, pasti orang pemimpin itu ndak mudah. Wong anggite penak dadi pemimpin. Pemimpin niku banyak resiko. Dia harus berusaha ya apa carane iso sabar. Nggih niku nggih. Anggite dadi lurah niku penak. Mboten penak, makane kula mboten nyalon. Oh, mboten penak. Oh, semua masalah dibebankan pada lurah. Gak cukup lek biayane napa jenenge gajine gawe
membeli waktunya menyelesaikan semua masalah mboten cukup. Nggih karena apiane wong niku malah gelem nyalonno. Nggih. Karena dia ingin napa jenenge mujahadatin nafsi akhirnya nggih gelem. Niku abot. Enakan nggih wis dadi rakyat kaya ngeten-ngeten iki. Dadi kula ngomongin mboten penak sakjane. Beban ngeten iki nggih, beban. Engko kula niku gak pantes titik ngono diomong mbek wong nggih. Mboten penak. Oh enak wis koyo jenengan ini penak wis. Nggih. Suwalan ndek nanti-nanti wis panggah aman nggih. Ngono ngonceng bojone wong alor ngidul wis gak ono sing ngomong. Nggih, kula kadek napa ngonceng napa ibu-ibu mesti masalah iki. Iki mesum iki. Pun. Nah, niki termasuk niat napa? Niat mujahadatin nafs, mendidik diri untuk menjadi seorang pemimpin karena kita niku pada dasarnya semua adalah seorang pemimpin. Nggih mulai mimpin diri sendiri, mimpin keluarga, mimpin masyarakat dan seterusnya. Nah, tapi ngoten niku ya gak oleh terus jenengan malah apatis. Wah, lek ngono gak enak. Jadi wis aku gak nyalon-nyalon niki malah keliru. Lek mboten ngoten sing ngiseni malah orang yang tidak punya kepedulian kepada agama. Nah, makanya ono kesempatan niki sing kula ngaji politik niki. Lek ono kesempatan nyalon lurah, nyalon RT, ya wong sing pinter ngaji, wong sing seneng agama iku sing maju. Ben tidak diisi orang yang ndak suka kepada agama. Nah, ngoten lho nggih. Ono kesempatan niki sing wong masjidan niku ya lek ono calon lurah nyalono. Nyalon RT ya nyalono. Orang dalam kekuasaan itu lebih mudah untuk memperbaiki masyarakat. Tapi lek ndak punya posisi, bengok-bengok tok ya ndak ono pengaruhe. Ngoten lho nggih. Nggih, jenengan tak pokoke kula seneng pokoke ono calon lurah sono kok wong masjidan seneng. Wis apa ya apa pasti kebijakannya ada hubungannya dengan agama. Nggih, ya napa-napa pasti ngoten. Pun. Lajeng kemudian apa malih? Yang termasuk niatnya niatnya ketika kita mau menikah wal amru bitarbiyatil aulad wa talabur riayah minallahi ta'ala ala dzalika wat taufiq lahu wal intirah baita yadaihi wal iktitar ilaihi fi tahsilih wa nawaitu hadza kulluhu lillahi ta'ala. Terus kemudian saya meniat karena Allah Ta'ala untuk melaksanakan perintah Allah berupa mendidik anak. Nah, kita mendidik anak itu kan perintahnya Allah. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Ya. Qu anfusakum, jagalah dirimu, wa ahlikum dan keluargamu naron dari api neraka. Ya nopo nggih mendidik niku. Mendidik istri, mendidik anak, itu adalah kewajiban kita. Itu kita laksanakan dengan wasilah yang namanya menikah. Jadi sampai wong lanang rabi-rabi tok, bojone gak diwulang. Cara lek gak iso mulang ya kudu dipasahno nang sing iso mulang. Tapi nggih sing genah masrahno. Nggih. Masahno wong sing rada napa jenenge. Wis iso ilang niku. Ilang bojone iki nggih. Nah. Niku termasuk bagian dari pernikahan. Termasuk menikahkan anak, jenengan kan usaha memantukan itu juga kudu diniati dengan niat yang baik. Makanya banyak keluarga itu tidak mencapai keberkahan, tidak mencapai pada sakinah mawaddah warahmah, itu banyak pernikahannya didasari oleh materi. Kadang-kadang wong mantu mergo ben oleh balen. Nggih, wonten ngoten niku nggih. Nah, gak duwe dhuwit tak mantuwe ben duwe dhuwit niku salah, niat yang mboten bener niku. Lek pengen duwe dhuwit nyambut gawe, nggih mboten mantu. Niki salah. Kenapa? Itu niat yang tidak bener. Meskipun kan prakteknya terjadi seperti itu, empun diniatkan. Niatnya napa? Niatnya nglakoni perintah Gusti Allah bahwa saya ini diperintahkan oleh Allah untuk menikahkan anak saya. Iklanun nikah itu perintahnya Allah. Nggih, wa'linu ini ya no bahasa ini kok umumkanlah pernikahan itu.
Kalau kita menikahkan anak ya kita umumkan. Dengan apa nggih? Walimah niku. Walimah niku bentuk dari mengumumkan sebuah pernikahan. Jadi kudu diniati sing bener. Makanya banyak tidak keberkahan itu ya karena niatnya tidak bener. Nah ini monggo kalau yang mau menikah ya kudu diniati dengan niat yang benar. Kalau memantukan anaknya juga dengan diniati niat yang benar. Maka insya Allah dengan niat yang benar itu pasti ada keberkahan. Pasti ada keberkahan. Nggih, keberkahan keluarganya, keberkahan orang yang termasuk orang tua yang menikahan. Karena banyak kasus asalnya biasa baik-baik saja. Ketika setelah menikahkan anaknya atau mengadakan nopo semacam nyunat no anak, ada kasus akhirnya malih cengkrah karo dulure. Nuduh jari dulure njukoi ndase sapine dan seterusnya. Wakeh ngoten niku. Nggih. Niku akhirnya malih sing asale rukun karo dulur malih napa jenenge tukaran. Asale napa rukun karo tangga malih tukaran. Ngoten niku nggih wonten. Gara-gara napa niat yang tidak benar. Lah monggo niat niku dipun tata niku pekerjaan hati yang sulit ndak diketahui oleh orang lain. Nah niki monggo bareng-bareng nata. Napa mawon, apapun yang kita lakukan monggo diniati dengan niat yang baik. Wa nawaitu bi hadzal tajwid ma nawa bihi ibadukas sholihun wal ulama il amilun. Saya berniat dengan pernikahan ini dengan niat seperti niatnya para hamba-hamba Allah yang soleh. Niatnya para ulama-ulama yang amil, ulama-ulama yang menjalankan ilmunya. Nggih. Jadi ngeten, masrahno niat niku penting. Masrahno niat niku penting. Kenapa? Belum tentu kita itu setiap kali niat itu sesuai dengan seperti yang diniatkan oleh orang-orang soleh. Makanya wonten cerita niku nggih, wonten cerita sing rame niku. Wong sing donga, ya Allah jenengan paringi kula niku wong sing gak usah repot-repot mek kipas-kipas tok duwe duwe, akhirnya dadi tukang sate, ngoten nggih. Wis ya Allah kula nyuwun donga muga-muga kula gak usah nyambut gawe pokoke bendina iso mangan, akhirnya dia masuk penjara, ngoten niku nggih. Bendina gak repot oleh mangan. Niku karena tidak memasrahkan doanya, tidak memasrahkan niatnya. Maka penting kita itu memasrahkan niat. Niki saya berniat seperti yang diniatkan oleh orang-orang yang soleh. Saya berniat seperti niatnya orang-orang alim yang amil yang menjalankan ilmunya. Nah, makanya diurui kalau Kanjeng Nabi, Sayyidah Aisyah niku ndonga ngeten. Allahumma inna nas'aluka khaira ma sa'alaka minhu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saya berdoa kebaikan-kebaikan seperti yang diminta oleh Kanjeng Nabi. Dan saya berlindung kepadamu dari segala sesuatu yang Nabi itu meminta perlindungan darimu. Yang minta perlindungan kepadamu. Nah niku penting dengan niku nggih. Ya Allah kula nyuwun koyok sing dijaluk Kanjeng Nabi. Ya ngoten. Kula nyuwun jenengan jaga teko sing disuwun kali Kanjeng Nabi. Niku penak wis, donga sing gampang tapi jos, gelis nggih. Jadi jenengan misalkan biasanya arek ngono nggih, jenengan teng warung biasa dijak kanca-kancane, wegah mikir nonton, wis padha karo niki ngene penak nggih. Sampeyan pesen apa? Wis padha karo iki, padahal tibake gak cocok ngoten iki. Wis pokoke padha karo iki, dipikir lek iki selerane padha tibake gak padha. Kono seneng pedes kene gak seneng pedes, wis repot nggih. Nah, pun wonten pertanyaan mboten? Kersane waktune barokah. Lek wonten setunggal mboten wonten? Alhamdulillah nggih. Pun niku mungkin lek sing pun mepet ndang rabi niki napa jenenge secara lengkap mungkin napa sak kitab mungkin kula sampaikan nggih. Niki mek separo sik niki sik separo. Jadi niku salah satu niat untuk menikah, termasuk niat untuk menikahkan. Dan apa saja yang kita lakukan, monggo dipun niati dengan niat yang benar. Mangke kalau niatnya itu niat yang benar, maka insya Allah kita mendapatkan keberkahan. Dinilai apapun yang kita lakukan sebagai bentuk kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mekaten para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, mugi-mugi sekedhik niki menjadi ilmu yang bermanfaat kangge kita sedaya, lan mugi-mugi apapun ingkang kita usahakan,
apapun yang kita lakukan itu masih dibingkai dengan kebaikan-kebaikan dan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita dijauhkan dari godaan setan, dijauhkan dari perkara-perkara yang tidak bermanfaat, dan kita didekatkan dengan ulama, didekatkan dengan para orang-orang soleh, dan kita nanti di akhirat dikumpulkan lagi dengan orang-orang yang soleh dan dengan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ala man wasala fi shalih wa ila hadna Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Sepuntene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
إبراهيم هذا سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبعثه مقام محمود الذي وعده